Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Summa shalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadratal muhtaromin para kiai, para alim ingkang satuhu pantes kula takdimi, ingkang kula pundi barokah ilmi dalam doaipun. Wabil khusus al mukarrom Bapak Kiai Haji Muhammad Yusuf Khudud Sohibul Mahad API Terharjo Magdad. Akhinal Karim Bapak Kiai Muhammad Badrotin Sobanyanipun Al-Habib Mustafa ingkang dahar minulyonkan pantes kinahudan. Panjenipun para bapak saking perangkat kelurahan dalah saking lembaga kelurahan ingkang dahar minulya, sesepuh bini sepuh tamu undangan ingkang dahar kinurmatan saha hadirin awal hadirin bapak ibu jamaah pengaosan ingkang kula hormati soro poro kadang aneh kakung putri ingkang sutra semoy kantan sah cina ketimana. Alhamdulillah monggo kula dherekaken ngunjuk syukur wonten ngersa Allah subhanahu wa ta'ala ingkang kanthi hidayah lan taufik ridho lan inayahipun panjenengan sedaya lan kula ing wanci dalu menika sesarengan saged makon pal dilenggahan mujalasah lan muwajahah lan dimboten-boten alangan satunggal kulo. Shalawat lan salamipun Allah mugi katetepno atas junjungan kita jeneng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kaluar tulan sahabatipun sedaya. Ibu-ibu, bapak-bapak ingkang dhahar minulya. Dalu menika panjenengan kula kempal ing majelis ulama ilmi ing dalem rangka aqlah haul. Haulipun almarhum almarhumlah akhina Bapak Haji Munadi HS soho haulipun Ibu Hajah Sri Yulasmi. Ingkang kasarengaken dateng mengerti wiyosan dalam junjungan kita jeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing tahun menika sewu kawanatus tigang doso tigo hijriyah. Para rawuh ingkang kula hormati kandhat pinulya, wontenipun peringatan hari kematian niki sampun dados tradisi ingkang mendarah daging, sampun melembaga lan membudaya wonten ing kalangan masyarakat muslimin awit zaman ashabi tumeka ulama salaf ngantos tumeka ing mutaakhir menika. Mengerti dina kelahiran niki orang patek obulino enggak keluar pajak sinaoso kenging parung betenopo. Nah ingkang sampun kalampah menika kala memperingati hari kematian bahkan wonten ing pinten-pinten tarjamatul kita kapan kulolan panjenengan mirsani dateng biografi saking para ulama
para syuhada, para aulia, para ulama niku mesti telepon dipun embel-embeli taun wafatipun. Upama sinebut nama besar Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, embel-embeli wafat tahun 23 Hijriah. Upama sinebut nama besar Sayyidina Umar Ibnul Khattab radhiyallahu anhu, embel-embeli wafat tahun 33 Hijriah. Dicantum kenggon tahun wafate. Sinebut nama besar Sultan Aulia Imamul Ulama Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu misrul aziz, embel-embele wafat tahun 400 sekian Hijriah. Beten manawi kalian sebutan-sebutan tokoh-tokoh saking dunia barat. Lapan disebut nama Aristoteles, embel-embeli lahir tahun sekian sebelum Masehi. Rene Descartes lahir tahun semanten sebelum Masehi. Disebut Napoleon Bonaparte lahir tahun sekian Masehi. Disebut nama besar George Washington lahir tahun sekian Masehi. Ini Khalifah Umar bin Abdul Aziz wafat tahun semanten Hijriah. Ngantek tumeka kulolan panjenengan rapat teknologi sempat ngiling-ngiling dino lahire ning diiling-iling dino sedane. Kapan lahir Muhammad Khazin ora ana wong sing ngerti ning kapan geblagi. Niku kabeh ngerti terutama keluarga lan putra wayah menika kala somo ngenget-enget wong dina sedani. Para ibu lan para bapak ingkang kula hormati, kranten menapa menungso menika selagine sampun sedo niku pun cetha alamatipun. Mpun final gul nek wong apik wis ketok apike, nek wong ala wis ketok ala niku nek mpun sedo. Para nabi, para rasul, para aulia, wali songo sedaya sampun songo sedo cetha ninggali asar tabet perjuangane jejembar agamane pangeran ngenalaken dateng tiang jawi somo ngrasuk agamine Allah agami is cetha ngalamate sedo ninggali tabet ing asae. Abu Jahal sampun pecah, Firmon sampun pecah, Korun sampun pecah, Abraha sampun pecah. Iya bener, cetha ninggali asar utawa tabet kekufurane. Bila sami-sami dipun muat kisahipun wonten ing kitab suci Al-Qur'an, ana sing dicetak ing dalam sejarah ingkang buram, wonten ingkang tercetak dalam sejarah ingkang cemerlang. Gunane napa? Untuk diangen-angen kagem umat ing akhir zaman menika. Muga-muga paring menawres merginipun gesang dipun selametaken saking fitnah. Aja nganti niru lan kepilut dhateng lakuning wong-wong kafir, wong-wong munafik, wong-wong musyrik ning supaya cenderung utawa condong dhateng tindaking para salihin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ibu bapak ingkang kula hormati, ingkang dhateng ya jur tumrape tiyang sepuh niku sing kelingan nanggon anak putu niku nek wis sedo kelingan nggon apike. Apa menek wong tuane dhewe tangga teparo sanak sedulur ugi mekaten. Nek biyen gek isih urip urung ketara apike, urung ketara perjuangane, nek mumpun sedo gek krasa
panjenengan kula kelangan. Kadang-kadang nalika urip segawe drengengan sing ora kepenak, ayo ngilingi jenate Khosim ta nggih. Wis nek kumpulan ora tau ngetok kala-kala teko mesti telat ngono wae nek duwe usul ngajar. Kuna urat setujoni jur mutung ora gelem urun. Sapa Khosim ta nggih. Ning yo kuwi kan dieling-eling arep dikoyo apa. Saelek-elek dheweke iki yo bisa ana tabete nyatane buktine bisa dheweke ora ana saiki langgar sak cuwil ora ana sing nyapokake yo ora ayo nek sakdung sedo gekelingan apike wong tuwa niku nek isih sugeng nyuwun sewu isih diusul-usul karo anake wong tuwa niku nek isih sugeng urung patek ketok tabete mula diiling-iling gon dino sedane diiling-iling gon tahun sedane men ketingan gon api e nek pun kemutan gon api e rama liya gejoba badhe kita suwunaken ijol dateng Ilahi Rabbi muga-muga berrepote wong tuwa kula wenrah nuweni dateng panjenengan lan kula mangijoli dening pangeran mawi maghfirah lan rahmatipun Gusti Allah. Allahumma amin. Wong niku nek wis mati gek ketok atike. Ning nek gek isih urip urung patek ketawis. Mulompong niku nek empun sedo, empun final gol. Ning wong niku nek isih urip duneke wong apik ya durung mutlak apike, duneke wong ala ya urung mutlak alane. Nek dong apik ora kaya wong, ning nek wis metu eleke ora kaya wong hawong wong intine wong yang ngoten itu nek dong ke apik nuruntang runtung ngalor ngidul ngetan mulon buncengan wong luru umpake ora ila-ila ning nek kapan wis muni ana bengkrike kadang sedulur tunggal sak pringkel unggal bapa unggal biyung gara-gara dapuran pring gara-gara tinggalane wong tuwa dasaran pasar bisa ndadekake sepotong sepatanan dadi banyu moh nyawuk dadi watu moh ngepuk dadi duit moh cukup oleh sepotong sepatanan turun pintu tak haromati nambah jukan kukini gara-gara rebutan tinggalane wong tuwa gara-gara apa alak besanan urung mau selikur tahun pratawa omong-omongan yasinan jejer adu tengkul ora gelem sabar mongko ki ambek niki wong dadi nek apik ya ora kaya wong nek wis gelem weweke ora kaya wong mula ingkang naminipun wong niku wayang niku nek muni wayang wong pakeme ora kaya wayang kulit kelompok nanti matur mangan di banyuwe terus kembali kau kandang sepia wayang niku nek muni wayang kulit sekali ditatah disungging dadi Raden Gatotkaca saklawase bisa mreksa ke Gatotkaca lan